Awas ora salaman malah. Ya ora tekan kok ngene. Ya rene, oh cah pinter ndek sikil kok mlaku. Nah. Lara lho ya aja seru-seru. Ya njaluk maaf. Rumah sakwe nek bocah iki. Kapan meneh saliman karo Mas? Ilera ilera tanture wasumilera ta ijo royo royo pasenggo temanten anyar Pasenggo temanten anyar. bocah ngono bocah penek no bimbing kuwi lonyo penek no kanggo baso Tira, kanggo baso tira kumiter bedhae pinggir tonto mana julakono kanggo sepem sore kanggo sepemengko sore mumpung rembulane mumpung jembar kalangane ya surah iya Jan rumah saku kaya angka 10. Nanti. Lah sing iki angkane 1. Kayak Kayak bundere. ya ora apa-apa. ora Rumah saku kok alah. ora aku nek roh Mbak Via ki bawaane terus pengen ngajekke wae kok Lemang salah apa? Ngapa? pengen ngaji ngono lho Oh ngaji. pengen ngruqyah beliaune ngono Lah nek ngapa ya? Padha ke apa Oh dirukiah? iya, padake Kang Slupan. Apa ora? Ora no. Duno ora, duno. Kene Neng kok neng wis tau Kang Sulpan to. Biyen ya pemain sadel panjenengan kuwi iki. Ya guru sedelet Mas. Oh iya. Ora betah demite ning nggon aku. Lah ya rumangsa disaingi iki kok sing tak angslup iki kok rupane luwih elek bang aku ya. ya ora. Oh iki Kang Srupan ketesuk nganti sore ora eling kok bareng tinggal kancane ngenteni. Lah sing cilaka kae sing jaipong karek ya pemain sadel. Iya. Kesurupan to kok kancane iki tambani ora mari-mari. Diudani. Mari Mbah. Sing tak nedit kae mah. Nek kancaku kae diudani malah saya nemen Kok ora sing mari. nek diudan iki werna loro lho. Lah apa? Diudani tegese diparingi udan. Heeh. Karo diudani. Lah sing cocok mburi kuwi Lah iya. Selamat malam Mbak Via, Mbak Putri. Selamat malam. Sopo antum iki son? Mbok Limbuk, Mbok Cangik, Mas Dalang. Nah, rak ngono no. Aku ki nek nang omah nyetel rekaman YouTube kuwi Sugeng Dalu Mbak Putri ngono kuwi kok Sugeng Dalu ngono rak. Ki nang sapa men. Ayo kan itu ditujukan untuk semuanya gitu loh. Gitu. Sok bahasa Indonesia. Lah iya lah. Ya enggak apa-apa, anjir lah. Wong Indonesia kok dadak isin bahasa Indonesia to. Ora lisen kowe medhot. Gek ayo gek kowe gek omong neh. Ayo. Lah aku ora ditakoni ya meneng bae. Ayo kon gek omong neh. Sugeng Dalu Mbak. Sugeng Dalu, Mas Dalang, ini Mbok ku- De Limbuk, Mbok De Cangik, Ibu Suhin, Bapak Waluyo. Jes. Iya, Nduk. Cah iki halus beda karo kae. Iki. Heeh. Bal Lah kok golek kalangan barang ki kepiye lho? Ketoke cilining suarane iki rumah sakule renyah lho. Omahmu ngendi ta? Tebus. Oh, lah ya wis bener. Lah Ayo gek le, wis mulai wis kebak anu biasa. Ki anjo. Ayo ora Lah tau. gek sangurene iki nggo Ponorogo apa ora neh? Nggo karangan. Oh, Karangan. Karangan gondel. Oh, Ngerti ora, Mas? aku ora tau sapa rono kok ya. Oi, sesuk yo anang. Lah kowe nek karangan gondele panganane mbahmu lanang ngono. Oh, alah. Ya ora wong aku ki sok gembrot usal biasanya. Nek usal ki apa? Usal ki keong ning laut ya usal. Ya, nawala. Seka matur sembah nuwun. Nah, salam kagem keluarga Pandemen Dalang Yusuf Pandagio kanthi langgame caping gunung kalian Rengu. Nah, saking Pak D Ratno Bekasi. Nah. Dipinangani sik Mbak Via. Saben bengi lah, Trik. Ayo nah. Malah do rembukan sambel. Lah gek kowe mau sore nyambel kreweng apa ora?
Dalam Mau sore nyambel kreweng apa ora? sambel kreweng ki apa? Wow, ora enak berarti ku namanya. Ora ono Napa sambel niku sambel kreweng ki? Sambel kreweng Nek kuwi kono ki enenge sambel bezes itu ndak. Beser. Oh bezer. Beser. Beser. Aku ki bodo dijak to. Aku ki ora ngerti apa-apa lho ket mau. jare Gunung Kidulmu bagian kota. Lah, Ya iya. kota cenan. Ya wis ora dijak ya wis. Nggih. Kono dot bacotno. Wis kowe anu tunggu omah wae ra melu. Saben. Ayo. Ya, ayo Mbak Ainun sik. Saben bengi nyawa operan Iya ya, bener. Kowe rak wis tak nahi obat to, Nun? jarene sesuk kon ngombe. Lah tok ombe saiki ora apa-apa. Lah kon aku gejengkang kepiye? Tak tampani santai ae. Nek aku kecengkang Lho, napa putam niku bali piye wong aji nyekel pasar? tampane. Tak omongi ya no. Nggih. Nek perkara obat batuk njaluk Mbah Waluyo. Oh, gak ada obat Bu. Nek kae to tijak. Aku ki nambani sapi watuk kowe mari kok Sampai patung iki kamu apa? Kok kei apa to, Pak? glugut pring kae keroken to. Gek nek no sendok kek ombenen. Iyalah. Genah mari. Ya kekel. Nek turune anu, nggen kula niku kan apa? Kan ngelek apa? Bincil. Dondong. Dede. Ngelek Anu, apa? Pace. kudu Ngelek risala. wiji dondong. Oh, Dek wah. kok nyendal. Oh. Kowe jare mari. Iya ora apa-apa nek kepengin ndang-ndang tut sendela wae wae kowe. Gek, yo, gek kowe. Iya Mbak Putri. Via kok. Lah nang desamu kono jelukanmu Putri kok ngopo? Kuwi jenengmu ki Alfiana Saputri kuwi paringane bapakmu asmane bapakmu Pak Basuki. Lah iya. Hargailah orang tua, pakai Lah nama. iya nek maksudnya iki lak panggilane ngono lho. Lah wong ya bingung. Lah kowe trimo ora tak jeluk Putri. Yo ora apa-apa ning omah wae ngono lho. Lah aku ora tau ning omahmu kok. Lah aku ning omahmu dikira kasus. Ora nek kasus. Cengar-cengir. Niki malah lerembukan kaya ning pasar sapi. Tak cerak to, Mbah. Lah iya nek. Acan iki cah loro iki cangkeme karaktere dhewe-dhewe kok. Wah, Oh. Ono karo sidin kok nyangkem-nyangkem kowe iki. Lah apa? Kaya congor. Wah, yo. Tunggal dene. Suarane arep suarane nek ngomong rada seru ning bareng nembang. Carane piye to ya? Ya Kok rumah sakule mengoy sithik to, ning kok ayo lantang. suarane ampun lho kuwi nang omah karo suara. Ayo ngono. Ayo Nun. Ayo Nduk. Yen memaca. Gendang dut. Ayo. Karo jalan kone Desuhin, Non. ngapa panjenengan mboten cemburu kae lho. Lha Wong loro kok runtungan kaya ngono. aniku wenang lajeng kula ijolke. Karo sapa? Lah niku kok anggrene wong wedok. Amdina yang ngoten niku. Ketoke jarene arep mernah kene jarik dijawel. Lah kabare kae ngopeni kono-kono. Kadene yo. Kalih kula niku jare meniki kowe sing ayu dhewe hin. Bareng saiki Ora detek resik. Ngapa? Aku ki wis tau to kowe sadurunge entuk kowe aku nyenengi wong etan kali ayune ra ilo. Pak Rewangi nukokke kalung, nukokke gelang, men kalah karo bakul martabak. Lah kok iso kalah karo bakul martabak iki ngopo? Jare wong martabake men ndroke men siji iki jare istimewa, spesial. Lah gek sampean Bang loro kok kalah. kok selek aku pengen takon elek. Iki mau perkara nok. Lah iya. Ndok siji wae jare spesial. Lah iya, kowe bakul martabak. Lah iya, njut nek sampean. Lah kok tak rewangi
Ragat pirang-pirang kok. Wah, mau ora ngono kok ketoke. Ora ngono iki perkara ndok lho. Lah iya. Lah iki ndok siji wae jare spesialis. Lah ya Ayo kembang lerae. Sih. Malah Iki lho, iki sing nom-nom bagiane sing nom-nom jenenge. wis kepacut muni. Uga aja nek urung diomong aja mengose. Ayo kene. Ayo Mim. Kembang. Ayo. Ayo Mim. Ayo. Ayo Mim. Sapa? Nun. Ah, bar Mim rak yo kek terus Nun. Kleru le ngomong kok Lah, yo. mana aku tingatingu. Lah yo bar Mim ki terus Nun. Oh, ya. Wawu hamzah lam alif. Ya. Nih. Kembang bayi weton. Sik, nirokno Mbah Waloyo. Kembang lerae. Ah, ngono. Ayo nduk nek iso kaya mbahmu iki Pripun? 100 kok bayar aku. Lah, Kewalakan bae. Kembang Ayo. oh berarti ilate metu nggih. Ora ilat. Lah napa? Aja ngono. Pacak suci. Kok pasak suci? Cara Biyen ki mbahmu ki jaman nom-nomane bagus banget lho, Nok. Kados sinten, Bu? Perkara iki mone iki saka ngalas tiba gedusur. Lah kok dadi nyonyor kaya ngono ra pulih ki piye? iki biyen ki suwing ngene ge tak tambal. Kuwi Tambal kanggo turane wong sunat kuwi lho. Ngono barang wis mari kanggo weruh wong ayu ku lambeku miru. mulane iso kembang wae. Kembang Lho. Anggere iso ngono kuwi tenan. Heeh. Kembang Kembang. Ora nganggo ilat. Lah pripun to? Rungokno iki lokete, Mbah. Oh. Logat. Deloken sekatenku. Kok sekaten? Sekaten iki anane pendhak apa? Mulut. Nah, Mulut. mulut ki Nggih bener. Ya Waloyo. kembang Kembang bayi weton. ngene wae tak gocakne lambemu sing. Eh, Lah Padune ra ndek harapan to sampean. aku wae. Lah nek jenengan ya saguan men. Ya sagono. Ah, aku selo kok. Sekedo rebutan. Ya wis aku rejep. Lah Mbak Fia mboten dicobi. Wis Wis tau nyoba gegeden. Rasah ngenteni mik. Gunung. Ayo, Kek. Ya ngene ya. Gunung. Kowe iki sing gedhe. Kowe iki sing gedhe. Gunung. Lah mau iki rak ming conto, Ainun iki kira-kira iso ngono apa ora? Nek pasti gua gunung kan iki. Kowe sing gedhe. Mula gunung. Ayo. Gunung. Malah bingung iki. Dong tak dadang diseseke ke lho. Ha. Kayak kowe pacitan. Engko kae Wah, iki kok pacitan. kae wedange. Katene dokoh banget aku lho, Mas. Ya, pacitan. Ya. Kayak ayo neh. Alon-alon. Awas yo dedak yo. Nah, mungsuh yoga 6 ki nek angot ngrekoso, nek angot ngrupyuk kabeh. Jenenge ya cok kelangan duga. Tak sambi maca nawala sik. Ya. Kagem Mas Dalang
Usup. Nah, nyuwun donga pangestunipun saged nimbali panjenengan. Oh, amin. Ngersakaken tembange lamunan saking Mbak Dukuh Kerasaan Jagatrita Mbrebah Sleman. Oh kuwi piyaine lenggah matur nuwun. Wah niki pun di DP ketok iki malan ki. 150 gek le wayangan tanggal napa, Mbak? Oh, nggih. Heeh. Terus iki ana dari nyuwun jenang gula kalih caping gunung. Ah iki diaturke. Nah, dibantu sinden saking Pak Subandi. Nah, wis nyawer 50.000. Nah. Matur nuwun. Wow. Nah. Dari angkringan Pak Leo hadir kalau ada waktu pengen nyumbang lagune Lintang Asmara utawa Sido Rondo. Ya dicumbuhke. Sik iki tak Nun. Kowe wingi jare arep tuku jarek mung rega 90.000 ora sida tuku. Nya nggon tuku nya. Niki napa? Oh, tepus ora ning dhuwit 100 to? Ya ana. Nah, lha kok takok iki apa? Iki nggo tuku jarek ngono lho. Oh, pinangka tuku jari. Heeh. Kowe ngopo kowe? Gerangane ngopo kowe? Tenan boten. Ayo lumrahe. Mbah Waluyo, Apa? sampean wingi jarak tuku jamu. Apa? Jaluk. Wah, wis tuwake mbok ngombe kuku kethek ya ora. Kok kuku kethek. Iki nggo tuku jarek regane 90.000. Oh nggih. Niki kan baleke orangku. Ora wah. Tenan. Tenan. Wis to, santai ae to. Tenan yo. Tenan. Tenan to? Iya. Iya Cahayu Matur iya. nuwun nggih Mas nggih. Iya, padha-padha. Matur nuwun nggih. Iya, padha-padha. Makasih ya. Iya, sama-sama. Duit 100 lek kon tuku jarik ning Semarang. Lah apa ya? Lah ki Kon terus tuku ning kepiye apa yo? Kowe iki- Ngomong ono. Sik tak Kok uruse iki. biaya? Tak uruse iki. Iki drembombok siji iki. Drembombok. Kowe Ya arep Mary to Mas. kowe arep apa? Wong sing enom lho tukake jare apa kek dumeh tuwa njur ora tukake jare, ora butuh nganggo jare. Kowe iki gorden wis dadi ya. Aja sia-sia. Kok terus ngono. Iki jarike wis apik iki gur tuku idep sesuk ana. Mangane Mary ben mingkem. Oh iya. Cita-citamu apa? Cita-citaku Heeh. menjadi orang yang beriman. Ya wis bener. Aja kaya simbah ning omah. Lah kepiye? Tak takon Mbah cita-citane napa? Apa? Mayit. Ngono. Lah. Matur nuwun. Kae sing cilik malah 100, sing gedhe malah murah gur 50. Iki. Bang, Maksudmu apa? Lah kae iki dinae 100 kae 50 kan padha karo Lah pamrih rak via wis iso golek dhuwit dhewe, Mbah. Lah iya. Lah wong regane jarik we ya beda-beda kok mereknya sing arep dituku ki beda. Orane kuwi. jare mau aku idep ora jare. Lha kuwi wis kokean 50 kuwi. Aja mecucu kaya toa masjid. Men. Men urung mari ta? Ayo monggo. Panas udan ya. Anggere keselengket langsung ngalih. Monggo. Panas udan. Nononing ningin no. Janjine kepiye aja ngesuk-esuk. Aja mepet-mepet. Tang tak tang deng tak ketudeng. Ora. Nah. Panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Nek logat tepus kuwi ora ming aling-aling, ora ngono. Kek. Aling-aling. Karo bengok. Hah? Karo bengok wis tak kei 100 kok. 100 bengok. Kowe iki reti to Mas, kowe yo ngenai aku obat to. Aduh. Bengok. Wah, paitan bengok 50. Wah, Kowe Mary. aku sing kempar. Duh, Gusti. Aja ngresula ngono Aja, kuwi to. Mbak. Diterima-terimake. Aku sok mesake. Nyo. Ha.
Wah. Iki duit pira, Ro? 1000. Iso nggo nguyuh ping 5. Heh. Dumeh kene nguyuhan. Oh iso ora cukup nek 10.000 kae nguyuh lah kae anyang-anyangen kok. Capoy. Aling-aling ngono sik. Halo aloing. Bener ah? Bener. Iya Nelek. Capoy. Ya. Tapoing. Meneh kok. Dong. Sip, tos sik. Tos ora salaman malah. Ya ora tekan kok ngono ngene. Yo rene, cah pinter di sikil kok mlaku. Nah. Lara lho ya aja seru-seru. Yo njaluk maaf. Rumah sakwe nek bocah iki. Kapan meneh saliman karo Mas? Tak kira-kira ngerti apa-apa trane mijiran bocah cilik iki. Iki cilik ki bocahe nek nggon pikiran wis tekan. Lah kowe mah njaluk jare. Iya. Guno enggak tulung det nyonyi nyang. Ya. Iya. Ya minangkane Pak Bantimo ya. Rong Nggih, larek wae. ya betul. Tenang mawon bapak-bapak. Niki kula saka nggih 50. Ya, Mbah. Apa ne? Gaya. Nyo to. Wah, piye to maksudmu? Wis ora sah, Dik, ora sah. Kowe iki ngenyek Mboten aku sah, iki. mboten sah. Do ngersake jula-juli nek Lah jenengan iya. ora kersa tak kei 50. Tenan ora gelem. Kok kene. Piye? Nyo. Oh, kowe kok ora gelem duit. Iki kok titipke aku gur 20.000 kok uri. Nyo, ora gelem ya wis. Diwangsuli we urung kok wis ngiguhke. Lah, iya. Diwangsuli we urung. Lah kepiye ta? Iya. Sing apik nek karo bojo ki nyo diajeng. Mbok royal kaya aku Roainun mau lho. Lho, ngono kuwi lho, sebagai wong lanang ki mbok sing tanggung jawab. Ya delok ambune wong ki. Ambuku kepiye? Nun. Nun. Nggih. Lho, roti kebul ngono. Nek aku Eh, kula. Walah, cem-cem. Ki cem-ceman tikus. Lah gaje nang nggonamu mau ki. Lah nek tak entekke kok. Nek kae cem-ceman kidang sing kae sing ndi? Kae. Oh iya. Ya. Oh, kidange jedul. Kowe bareng menjep ngono kok Kaya sapa? kaya bocah iki. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengking. Sing nyaron kae Kisro. Nyo 50, nyo. Aku seneng kok anggere nek wiyaga ngrubyuk ki tak ide tak. Alon-alon. Ah, gedong grup yuk kaca. Nah, Poliane diklerokke wae, Cong. Mas Juang, kula sukani jenengan 50 ning le nyaron enten ngarep masjid mriku. Nggih. Jenenge wis juang ini maju karena ada uang. Berjuang. Ayo terus ke. Ngono kuwi lakuan aku dhewe. Kompak. Mangan jadah karo apem ayo ngibadah ora usah pendem. Nuwun sewu wonten ngarsane Pak Agus. Sedaya pinaringan bagus mulus. Mesti ora tau clingus. Sukses kabeh sing diurus. Dadok sing disupetke dadi bocah pinter kabeh. Lulus sekolah migunani tumrap bangsa negara lan agamane. Allahumma amin. Iki ngono lah wayangan sing sepisan ngono kena kanggo lah hiburan sing ping pindho ngure-ngure
Nadyan. Mangga. Wis ngono tok. Nah iya, patang larik wae. 50 ki ngono kuwi tok. Kedep 100 ya 5 larik ning kadang patang larik 50. Nah. Geperan didit. Ya. Abad meneh asih dadi Pak Kiai esuk awar sore ngono mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat nganti lan nutup sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri kene mbiyen ana sing panen pari lenggawa mulai ngono lah kudu ngati-ati mboko sak bongko ora mboko siji nek tekan omah kuwi ngono jenenge lak rejeki kene biyen ana sing panen jagung lengundro ana sawah ngisore gunung lembaban ora perlu dadak diitung nek wis garek didol kena dinggo tuku sar. Sik, saiki tak imbuhi 50. Kuwi mau berarti ning kono 150 totale. Ning ndi sik 100 sik ndi? Ha, klompokke kene sik. Kok rada ndredeg aku iki. Ora sandret. Kene. Iki sok glogok ora ngowel lho. Sik, kene to. Jenengan nyedak kene. Ha. Kene. Iki arep dolanan wong gerang. Ora. Piye? Jenengan goceki kene. Ha, Cak. Aku goceki kene, Cak. Iya. Kae sing drum diselehke kae jenenge Kosek, tak jenenge urung tak dudoi, tak dudoi, engko ndak iso. Ya. Kesepakatane nek ora iso njlentrehke, tak saut go bali ya. Eka, anu oke. Oke kok Eko. Kae jenenge Dram. Ora. Lah apa? Kae mono jenenge jedor. ora Apa? timpani. Ya, yo. Kae mono jenenge timpani. Lenabo ngono ora awan ora bengi. Kudune lak ngati-ati kudu taten dedongono ngersane Gusti. Ayo Pak Nemen kuat Pak. Wis urung. Timpani alat musik kok hubungane apa nabuh ora awan ora wengi? Lah ya iso ditabuh ora iso diabuh bengi. Ora tau nek awan ora tau ditabuh Oh, kok. berarti keset. Gek endi malah duitku katut rono. Lah mau piro? Kesepakatan piye? Kesepakatan. Nek ora iso. Sing tak karepke kae mau fungsine nggo ngiringi apa? Lah ya nggo ngiringi gendeng. Lah Nek ora waramu iku dudonga nek ora ana kersane Gusti iso luput ling gendeng ngono lho. Iki dong ora Ning sampean mau le ngarteke ora tekan nggon gendeng kok ya. Kowe kok aja itu tak goleke dublak kowe iki meneng apa? Kae ora nggo gendeng kae iki dienggo nek perang. Oh, kleru. Kae ngono dienggo nek. Pas ora. Wis kleru ya kleru kok. Ya wis aku nggo iki wae. Lare kanggo ngopo nek mung siji? Weh diketok-ketok dijangan. Maneh. Senengane iki malah duitku katut rono iki lho. Iki nangis bae. Apa tak tambahi apa piye? Kene. Pisan ya. Ya ora apa-apa jarak nyupet ke anake nggo DP. Heeh. Wah, karo wayangan aku. Lah ngopo? Larang-larang gur jak. Lah wong wayangan ki yo ngene iki yo. Terus nang pas wakon ngono aku iso. Lah iso kok sampean ra gelem anu dalang medhot ditanggap. Lah ora payu. Nyo iki DP tanggal 28. Iki. Heeh. Lah tanggal 28 kaku ora ning ndi kok di DP. Ndagel nang nggon aku ngono kok. 28 Agustus. Walah lah DP-ne gur 150 iki genah gur 300 iki. Oke, ora apa-apa. Nadyan Radan. Nadyan DP. Ayo. Nadyan wadon Deng. serta Ora seleng memandang suarane. Dikol sukat ati entol senenge banget. Ora bisa kumpul. Dangdut kae.
Tarian semut. Ono terus nganti rampung. Anak cilik capek terus ning joget terus gamelane suwuk terus ya. Terus yo. Arep garingan ki terus dobake. Garingan. Ora apa-apa. Lah kok beda-beda. Ya ayo. Sekara bisa. Matur nuwun. Tak nehi 50 le bali yang lingguan karo joget tari semut. Le bali karo joget tari semut kuwi. Sing sapa? Lah 50 ki didom pira? Lah ya cah loro wong iso nyelawe Adik. Angel golek susuk iki. Alangku ditugel rek etungane padha. Lah ya ngono ya. Garingan ranggo gamelan yo. Sing tuwa ya sing nggawa. Engko nek cah cilik nggawa dhuwit ki ndak ilang. Ora dilaro, Mbak. Jare kok nyelawe-nyelawe. Engko ayo. Aku nang mburimu. Iya, heeh. Si loro telu. Lah ndi nganune? Oh iringane tak gamelane iki wis tak mut, gak wis ayo. Ora nganggo iringan. Nglangkahi wedang dadi ciu kuwi kok wedange. Nggih. Linggo, linggo. Nah. Beda ya jogetane ya.